niki penting kula aturaken, sebab akhir-akhir niki kathah tiyang niku seneng ziarah-ziarah ten gene wali-wali, hobi ziarah ten gene wali-wali, wali limo, wali pitu, wali Jawa Timur, wali Jawa Tengah, wali Jawa Barat, wali Songo. Tapi wong tuane dhewe, mbah-mbahe, gurune dhewe ora tau diziarahi. Wonten napa mboten? Wong ndi? Sapa muni Bojonegoromu? Niku muspro sampean ziarah wali sak Indonesia. Wis aja trimo wali songo, wali 9 juta. Sampean ziarahi kabeh. Tapi wong tuane sampean dhewe, mbahe sampean dhewe, guru-gurune sampean, kiai-kiaine sampean gak tau sampean ziarahi, muspro olehmu ziarah. Wali-wali kae gak kersa nrimo sampean. Sampean demek-demek nggone Sunan Ampel, tapi wong tuane ra tau diziarahi, guru-gurune ra tau diziarahi. Jare Mbah Sunan Ampel, aku mau nrimo dirimu. Nyapa kowe demek-demek mrene? Kae wong tuamu dhewe ra tau mbok parani. Sakniki rak kathah, sakulan nggih rombongan ziarah wali ping 5, ping 6. Sregep, semangat. Soalnya dia dadi ketua rombongan batine akeh. Wonten napa mboten? Wonge teko? Manggone dhuwur panggung? Sing pundi? Nang burine panggung kono lho wonge. Lho jangankan sampeyan ziarah wali, sampeyan ziarah tenggene Kanjeng Nabi, budal neng Madinah. Madinah kuwi kulone Madiun. Lha lak bener to. Yen wong tuane sampean, kiai-kiaine sampean gak sampean ziarahi, Kanjeng Nabi ora kersa nrimo kok. Ngono. Mulane monggo panjenengan ziarah-ziarah wali sae sanget niku, tapi aja lali wong tuane panjenengan, guru-gurune panjenengan kudu disambung. Koyok uwit nyambung karo oyot. Nah saiki sing disambung ki apa yo ngerti? Wong tua, mbah-mbah, guru-guru kados saniki. Allah yarham Mbah Yai Khudori, Mbah Yai Damanhuri. Ngene iki ngerti apa ora yen panjenengan sambung koyok ngeten iki? Nggih ngerti. Roh jelas. Dadi wong ten alam barzah niku ngerti nyoto welo-welo kahanane wong-wong sing isih ning donya. Dadi tiyang ten alam kubur niku ngerti keadaane wong-wong sing isih urip nang donya, lebih-lebih anak putune. Diawasi terus, kaya ngene iki mbae jenengan ku ngingeti jenengan, kae putuku kae ngaji sendenan wet gedang kae. Ambek duwe, duwe. Alhamdulillah. Mbah jenengan seneng soalnya ngene iki otomatis ganjaran panjenengan iku ditransfer nang gone wong tuwa jenengan, mbah-mbah jenengan sing punten alam barzah. Walaupun jenengan ora niat ngirimne amal hasanah, amal kesaenane putra wayah sing tesih ten alam donya niku otomatis ditransfer ten gene mbah-mbah sing wis ning alam kubur. Seneng mbah jenengan. Ngene iki padha karo entuk kiriman BLT. Cash. Cuma jenengan sing ten donya niki mboten ngerti keadaane sing ning alam kubur. Bingung to? Lah sing ning kono ngerti keadaane kene sing ning donya, tapi kene sing ning donya kok orang ngerti keadaane sing ning alam kubur kono. Dalile apa? Ora usah bingung-bingung golek dalil. Dalile TV. Loh, sampean nek nonton TV kae, sampean ngerti sak polahe wong sing nang jero TV. Tapi wong sing nang jero TV kan orang ngerti sampean. Nggih mboten? Okay,